Letku bolong. Nggih, tadi mari ki lek sembahyang doa aku tak tambah ya Allah mugi-mugi mak iso iman. Silite bolong ya Allah. Kan ngoten mak nggih ditambahi ngoten. Soale yo wado lho nek dak. Nek mabur dadak darat meneh. Nek darat ado. Lek mabur tebene dugi Jogja mak. Maksudnya griyane jenengan ten pundi? Ya iya niku kan tebe. Karo tengah jam. Lah nggih. Tebe lek ten YIA nggih. Lek griyane anu ten Juanda niku nggih. Cedak, Mak. Pun mugi-mugi jenengan niku wau silite bolong ngoten mawon pun, Mak. Nggih. Engko seneng dungamu tambah ono rek ya, kabeh teman-temanku. Tukak ini ngabel kok rong ewu tak terong ewu wong sih tukak no mak elak bolong ini. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Tenang, tenang. Aku wangel, aku angel metu saka ngomah. Aku ki nek wis nang ngomah arep metu ngono wangel. Wis nek nang ngomah ki ya kuwi perkewanan, pertanduran, resik wis ngono kuwi. Ngono kuwi seneng aku. Wangel aku metu saka ngomah nang ndi ngono kuwi wangel nek ora. Mbah aku ya heran kok. Ya soalnya paling jenengan lek ten Jakarta niku kan cuma kerja-kerja, istirahat, kerja ngoten mawon paling mak. Hiburan iki kan ten griya. Iya, hiburan iki apa mah? Maksudku ngene lho, nek kaya wong-wong sik do kondang-kondang nang hiburane lunga nang ndi, lunga nang ndi, lunga nang ndi refreshing piknik opo lah ngono. Kok aku ora tertarik blas ngono iki piye? Kok iso nang omah ngurusi kewan, tanduran, resik ngono ki lho. Dondom gawe klambi, dondom tangan ngono ki piye, Jal? Ngono tapi aku seneng. Aneh aku iki. Anu, bakat babune iki mengalir. Ora iso ditinggal. Tapi saya niku, Mak. Ngoten niku kan saya kadang kan nggih. Lek artis-artis niku kan free nopo libur 3 hari langsung luar negeri kan ngoten. Aku ora seneng nang luar negeri soalnya. Aku nang luar negeri mergo anakku. Mergo pengen ngeruhke anakku apa? Aku iki ora nang luar negeri ra patene paling ora iki aku iso ngejak anakku nang luar negeri mung kuwi. Nek ora mergo anakku aku ora seneng aku nang luar negeri. Angel mangane cuak. Aduh wis ribet wis gak anu. Tetep nang desa niki paling well malah aku mah trimo dolanan pupuk, taek dolanan sekam ngono ki malah seneng. Ngelap-ngelapi apa lah ngono kuwi seneng aku wis. Nang luar negeri ngono kuwi alah mung go gaya-gaya go posting tok asline ki yo ngenes, asline gak seneng. Nggih, nggih, nggih. Mung go gaya-gaya posting-posting ketek nang luar negeri apa blonjo gaya-gaya asline ki yo biasa aku iki. Tapi yo nek wis mangkat larang-larang nang luar negeri nek ora posting gaya ora yo eman-eman to yo gaya-gaya. Yo gaya-gaya sithik posting-posting ben ketoke piye ngono lho. Asline ki yo podo, asline ki yo biasa. Nggih, sakjane sing kudu ditiru nggih jenengan ngeten iki mak maksude pun koyo ngeten tapi story ini masih menghasilkan. Lah piye story ini masuk Imam, Mbak? Masuk Imam tok. Nek gak ngono ya, link YouTube. Lek Mak Soima mari upload. Sumpah rek. Hari ini Mak Soima gak pernah jarene mengeluarkan uang koyo liyane ngono ku luar negeri. Story ini menghasilkan uang iku Mak Soima. Engko Mak Soima engko di-review sapa? Ngono serius rek. Tetapi sekali keluar ya ngeri. Aja ngenyek kowe. Sekali keluar mbek anak-anakku ya ngeri. Ngono. Kalah. Hati-hati salah anak sekali keluar kono mong dong gayan tak sithik nak ro nak aku sekali keluar jok takon kalah mereka terus sik kapok ngoten mak nggih sik kaya misal metu engko lek metu ngene pingine nang omah ngoten mak nggih tapi kok enten nggih artis sing setiap minggu niku ten luar niku gratis ta mak. Kadang aku kok mikir wong kok gratis deh. Curiga aku. Kok kok gratis mak niku enten project nopo ta nopo ngoten. Ya sapa sih? Ya ana sing dhewe, ana sing gratis.
Nah aku sih biaya dhewe terus sih ya. Aku umroh lho, waktu kuwi ya umroh sak keluarga. Kuwi arep ana sing gratis iki akeh. Terus aku ngomong ngene. Niatku ngibadah, kepuasanku adalah iso bayar dhewe. Nek leres. Dadi bayar dhewe kabeh. Piknik apa-apa bayar dhewe. Terus operasi kantung mata. Biyen apa nek saikan do di indos operasi ngono ki. Aku tetep bayar, aku ora butuh indos. Tetep bayar. Soale engko nek ana resiko apa-apa aku iso nuntut doktere. Sombong aku. Nggih, Mbak. Nggih. Ya Allah. Tapi aja mbok tiru sing elekku aja mbok tiru. Aku ya akeh eleke, neng aja ditiru. Sing ditiru sing apik-apik ae. Sing elek aja ditiru. Eleke ketutupan kali apike niku, Mak, tiru si lari-lari. Ya aku. Iya, aku yo mbok soan. Aku sok heran karo aku dhewe. Padahal aku ki wis bola-bali ngomong nek aku ki wonge jahat, aku ki wonge sombong, aku ki wonge galak. Aku wis ngomong. Tapi mboten aku sing percaya. Jeneng iki jek do. Nggih, nggih. Percaya padahal aku mae anu ya, ternyata enggak sombong. Sapa sih omong aku ki sombong, aku ki galak, aku ki jahat. Padahal aku ya wis ngomong ngono lho. Nggih, nggih, Mbak. Ih ora kapok doan mbek cangkemku iki doan. Cangkemku padahal yo elek, he. Cangkemku mongko nek muni yo elek, piye jar. Jahat aku iki. Ya sampean jahat, tapi tiang-tiang sedua ya sak Indonesia raya ngertos jenengan lho, Mak. Ya jal sing ngomong terus sing ngelokno wong kula ngoten nggih paling pun postinganku isine kemaki ngoten. Sing sanjang jenengan. Oh jenengan bro itu emang buanu loh, Mak. Kompas TV, MNP TV. Lo aku lo makannya kura-kura lo mlebu nang TV. Lo langgi makannya niku. Lo dijumpuk ini seko iki. Lek sing sanjang kulo. Ngoten niku kemaki Pak Pur sing marani kulo. Ayo, nyaran. Mesti gondol. Mergane kowe pernah sik luweh enom saka aku. Ngono lho. Ya sok nek kowe wis tuwa karo sak adi-adimu ki ya ngono kuwi genten. Ya makane cah-cah saiki ki perlu di aku sering ngomong mbek anakku ini. Aku ora butuh duwe anak pinter. Tapi aku butuh aku pengen duwe anak sik akhlake apik. Pinter nek dadi bajingan ya percuma. Pinter nek ngakali wong, pinter nek ora jujur, pinter nek ora iki ya menurutku ya percuma. Nggih. Terus nek aku ora tau nuntut anakku kudu ranking 1, kudu ranking ora ndak anakku stres. Penting duwe akhlak. Seneng amal. Ha to, saiki wong pinter do keblinger ate ngopo ngrugekke wong akeh. Dul. Nggih, Mak. Leres niku. Pinter mau dinggo dhewe, nggo mareke wetenge dhewe ngopo? Ngopo? Nggih. Nggih, Mak, leres, Mak. Kowe ngangge-ngangge ngono ki paham ra to nek tak jak omong? Paham. Maksude kan lho paham, astagfirullahaladzim. Iki piye to? Paham, maksude kan dadi wong ki ngene ku wae, wis aku gak nuntut anakku pinter, maksude iku tetap dalam arti ya kamu kewajiban mencari ilmu yang penting tuntutan dari orang tua adalah kamu mempunyai attitude yang bagus, akhlak, ngoten dadi ngoten mah intine nggih. Iya, ya syukur-syukur pinter, akhlake apik ngono. Tapi pinterne nek gawe ngapusi wong, pinter dinggo dhewe, pinter ora ana gunane, pinter ora ana manfaate, tapi pinter mengrugekke wong kopo? Nggih, Mak. Siap, Mak. Fika gak live rek. Rek rek ini. Sapa? Ini kalau mau komen nih.
sampai 2000. Ini wis blereng mak pripatku maca. Kudu tak done ngene iki lho. Pripatku ki wis silinder. Fika ki sapa? Ini ku mak anune kula mak. Oh jenenge Fika. Namine Rafika. Nggih. Rafika Duri. Dwi Dwi. Rafika dia malah Duri. Duri. Rafika dia mak aduh. Jenenge undang-undangane Fika. Nggih, Fika. Sa umure piro? Umure 23, Mak. Cek seger-seger iku. Dikira menu hidangan buka seger. Enak kowe iki piro taran? Slawe. 26, Mak. Oh ya wis pas, wis rasa kesuwen. Ya Mak, siap Mak. Wis pas sedengan kuwi. Terus nopo? Nopo male Mak? Damel kula Mak, sing perlu jenengan sampeaken sak derenge anu niki Mak. Pesan, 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 pesan. Pokoknya fokus nyambut gawe, golek duit sing akeh, ya toh. Yeah. Dilumpukke nggo tabungan, nggo rabi, nggo sangu rumah tangga. Sing temen fokus nang kono, ora usah mengameng ngorono rene. Pokoknya fokus, fokus kerja, ya. Karo ora usah werna-werna rasane neko-neko, karena sing di dalam pikiranmu adalah kowe iki wis duwe calon sing bakal ndampingi kowe. Wis ngono kuwi. Sementara yang kuwi kuwi sik engko ana tahap-tahap selanjutnya. Siap. Ngen lek mantun lamaran kula oleh maling ingin sampeyan sanjangi selanjutnya. Iya, engko ana tahap-tahap berikutnya. Nek sing saiki yo tahape adalah fokus nyambut gawe nglumpukno dhuwit sing akeh, nyuwelangi dhuwit sing akeh wis. Karo rasa mengurono rene fokus bahwa kowe arep duwe tanggungan gede. Nggih. Kowe arep ana sing gondeli. Iya Mak, mungkin lah enten acara jenengan kula MC nih gih. Mungkin sama nih jenengan tambahi. Lo nak MC nanggung aku ya Rano. Ora nek ora nggo golek dhuwit wong kowe ora tau ngarani sak paweh kuwi sak nggih nggih mboten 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 Mak mboten mboten Mak mboten tapi kan Mak tapi anu Mak impact impact rezeki niku kan tidak hanya berupa materi, impact dari ketika contoh kemarin sampean MC Ron nggonku ngono. Oh nggih Mak. Kula mboten anu kok dikei nganu piro mboten Mak saestu tapi dari semua itu kan orang itu bisa melihat oh iya rezekinya bisa di melalui rezeki dari Allah melalui dijembatani oleh sampean kan seperti itu Mak mikirnya Ron ini. Ana wayahe golek duit, ana wayahe srawu. Nggih. Jadi aku kemudian menerapkan kui. Jadi kadang-kadang, misalnya yo, tak nain contoh. Misalnya aku mau off air. Jadi off air kui misalnya ratusan juta. Tapi aku rak cocok. Padahal kui duit di depan mata. Nah aku rak serak, rak mangkat, tak tolak. Tapi tiba-tiba terus misalnya aku ono koncoku seniman gawe acara mbuh ketoprak mbuh ludruk mbuh opo gak ono bayarane ya aku mangkat aku kan ati nah, tapi maksudnya yo yo nyatane yo rezekine yo ono ae masih ada iki Mak nggih maksudnya dari yang lain kan ada. Yo serawong kuwi penting serawong kuwi penting. Yes. Membangun relasi karo senior-senior, membangun relasi karo apa meneh ae padha-padha wong Jawa ya. Dadine nek kaya aku ki anggar ana wong terutama wong Jawa sing kira-kira mletik, sing kira-kira. Aku ki malu seneng banget. Aku malu seneng. Soale apa? Soale mbiyen awal-awal aku nang Jakarta ki
Jawa ora begitu di iki nang TV. Bahkan aku sempat ra entuk nganggo basa Jawa, ngamuk aku. Lho kowe aja nganggo aku nek aku ra entuk basa Jawa. Nggih. Kok kowe ngerti aku sinden aku saka Jawa mosok ora entuk basa Jawa. Ya rasane nganggo aku salah wong kowe tak ono. Dikira aku awal-awal nang TV dikira aku gila TV, gila dadi artis. Padahal aku kan gak ono cita-cita dadi artis. Ora dadi. Waktu iki kan aku ra nang TV rapaten. Dadi ketika aku dilarang-larang di ngene-ngene sing ora sesuai menurutku, ya aku ora ya kowe aja ngajak aku. Ono ambasan saiki deloken. Wong Jawa sing digoleki. Jadi kayak ADW iki kudu membangun apa ya? Chemistry. Arepa ora tau ketemu, arepa ora ana hubungan darah apa-apa, arepa tapi aku iki kayak merasa piye ya? Ya seneng wae ngrangkul bocah-bocah terutama Mas Teh ya ki mau sok ngomong Jawa kuwi dadi melu seneng ae. Dadi aku tak pantau saka doan. Oh iki rada kladu, oh iki rada iki, oh iki rada iki. Oh iki. Tak amati. Ana sik siji aku pengen ngandani banget sing rada aku gatel pengen ngandani cuman bocah iki kayak jaga jarak mbok wedi opo piye mbek aku ora ngerti. Dadi aku ora berhak mesti ora iso ngandani secara apa ya. Padahal maksudku aku menyesalkan sakjane kuwi apik tapi dikurangi lah ngene eman ngono kuwi duwe kualitas apik sakjane pengen ngono cuman karena apa jarang komunikasi jadi masa aku tiba-tiba ngandani kan aku lagu ini sopo kan ngono. Coba nek bocahnya jaluk saran bocahnya jaluk iki lah kita omongi kan aku nek ngandani ngono ini kan bener-bener ngandani orang-orang itu sebuah piye-piye enggak karena aku seneng wae to. Enggak maksudnya kan lek lanjutkan ngandani kan orang itu juga sudah tahu gitu loh maksudnya dari segi pengalaman dan umur juga kan. Tapi gila anu kan malah dek ya nopo-nopo sinten mak ini udah dikepo ya aku kok ngomong kayak ngono aku kepo rek sopo ya aku ngono ya udah aku langsung mau mikir bulet. Oh, ini ya. Gak ono kisi-kisi ini blas teman-teman. Ya pokoknya ono lah. Ono beberapa wong tuaku, ya maksudnya seniorku yang tanggap wong tuaku kayak lu mah adimu kayak dikandani. Ya rada kebablasan ini. Lah wong bocahe wae ya ora tau anu kula kok. Dadine aku masa aku tiba-tiba ngandani kan ya ora penak wong. Gue ndak dikira keminter, ndak dikira sok tahu, dikira iki. Dikira ternyata sing ngrasake ora mung aku tok. Kata. Ternyata senior-senior liyane iki ya do ngomong. Heeh, cuman apa kuwi lho mah adimu kandhani dadi diserahke aku karena mungkin aku wedok kali ya. Dadi kan cangkeme kan mungkin nek andani kan luweh los nek wong lanang kan arep mandani kan mungkin nek ora ketemu langsung mungkin ya ora kepenak. Iya, yeah. Terus niku wau bali king nopo jenengan wau sanjang sing penting akhlak, attitude pinter tok lek gak anu iki kan gopo kan ngoten mak nggih. Poine ten mriku nggih mak nggih. Yo. Cuma niki sing dereng ketemu niki sinten. Mboten mantun kula mak. Mengke mawon mak jenengan live napa piyambak kula saestu mak. Kula niki pun cari aman mawon mak. Panjenengan mboten pun pendopo pun ngeten mboten tiyang niku wis tetep masuki malah niki kula tase rumput niku dereng tumbuh lho mak. Tas dipopo, tase tas dipopo. Orang mesti pupuke bener, pupuke
nopo seger bubuke anu kan dereng mesti makan subuh ngono lho. Makane ben suketmu kuwi sok dhuwur-dhuwur, terus ana wit-witane gedhi-gedhi. Kuwi akhlake tetep dijogo. Dadi wong luweh mumbul kuwi luweh akeh godane. Nah, semakin akeh godane, kuwi yo kuwi semakin gue koreksi diri, semakin digo nambah akhlake. Karo wong tuwa tetep dijogo, aja mentang-mentang terkenal, aja mentang-mentang iki, tetep sing sing tetep sing jawani. Mergane ngopo? Mergane engko nek misale donga saka wong tuwa-tuwa kuwi arep jarang ketemu. Nek sekirone ngopo sithik mesti kan omongane kan dungane kan elek. Nggih, nggih, nggih. Lah di antara tuwa-tuwa kuwi kan mesti ana sing mujarab. Nggih, nggih. Menghindari mak nggih, menghindari doa-doa itu ngoten nggih. Nggih, mak nggih. Donga iki paling mujarab we. Mujarab nggih, mak nggih, leres mak.